Aku pengen pentol sing ono androke. Aku pengen pentol sing double androke. Aku pengen pentol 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 androk sing oke amini. Ah? Ya lah nai. Ayu ayu du menane pentol lah. Aku iki ngidam lah mas. Poco meteng tarik lagi dek. Ya sih toto. Son meteng telung ulian bendino ngilur ya jare ngidam sajaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan iki ngono perbuatanmu mas wetengku cilik mbok gawe lemu kowe seneng go kai wong turu radi wae wong ayu Robinson hang ayu dewek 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 gage ngomong paren hang riko arep pai gage son turutai sing tapi ini sing gampang gampang janji kudu keturutan aku pengen pentol sing tono endoke aku pengen pentol sing double Son meteng telung ulian bendino ngilur ya jare ngidam sanjaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan.